Lho kok disurungi ta? Piye, Mas? Kok mbok surungi apa ki? Tak jajal iki lho, Mas. Mbok jajal. Wis metu rodone. Heeh. Sampean wis gak usah bingung arep pindah-pindah. Mbuh menak iki. Heeh. Ini ACP aluminium ki lho, Mas. ACP Wis aluminium? Anti totor, anti Heeh. teyeng, anti bledek, anti sembarang kalir. Mbuh iki. Regane 4.500.000. 4.500.000 ya. 4.500.000 wis Heeh. beres teko omah. Mbuh mening iki. Ya. Kene iki kena nggih ada boneka. Ya. Pendele rong dipasang, kok nek dikirim lagi dipasang. Oh ya. Ini dicentel ning kene. Beh mening iki, heeh. Lampune ning kene iki. Nah. Beh, nek lampune barang. Ya jan jos. Penyimpanannya ya luas, ya Kene iki wis metu lacine 3, Mas. Iya ta. Wis lacine barang. Wis gairel. Jan mening. Kene iki ning tempat penyimpanannya. Heeh. Jan jos. Kene iki wis keramik. Oh ya mening tenan iki. Dawane 200. Heeh. Dhuwure 190. Dhuwure 190. Be yo. Omahe ke Banyuwangi kene, Mas. Banyuwangi gratis ongkir. Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja gratis ongkir, bayare COD. COD. COD Beh bayar. menak. Cara dhewe pire engko? Ngisor link ngisor bioprofil wis link pemesanane karek nutul. Oh ya ki lho.